Maksudnya nek pojok dhewe iki cara desa ndi? Kuwi cara desa Dum Banteng. Gedine kok iso mbokani Dum Banteng. Kuwi gawangi ruguk. Di ngadeg Mbak. Goleke sing rada langsing wae, Pak. Sing demo enek sing kakek tanggapan ning omongan mangan tok ora kontrol ke MBG. Sing iki, Pak. Pak, kaya kene nyuruh wong Mbak. Niki Bari-bari sing itu dhewe ya. Enggak, enggak pamit. Aku itu dhewe. Hei, nipakmu kidul dhewe iki lho. Iki ngerti nek hawa. Ya Mbak Mita, Mbak Wija karo Mbak sapa iki? Papat ngadeg. Japadon ngalongso Zamane Yo. urip pancen nanggal. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu tetep nyambut gawe karo seneng. Ora toyo sang yen bisa yo lambemu ya pas lindro tenan. Aku boleh sampai judul kok. Iki tanpa bawa nggih Mas. Sik Mas. Yo kudu nek bawa Pak, ora nek bawa mesti sing ndang sampean kok. Ora tegese iki sing mbawani kendhe. Iki cara desa apik, Mas. Nah, Iki cara desa gilang. bilang. Gilang. Bocahe tan kaya sing kaya pasuryaning gilang. Ngoten nggih gilang. Nek iki sampung. Sampung niki, Pak. Nggih, sampung. Paling boten sampurnane Trisno mesti bakal rampung. Nek niki paling boten sumarata. Kok semua. Nggih, sumsume akeh mesti bakal rata. Oh iya. Nek niki paling boten nek delok niki jetis. Wis. Nggih. Angger dipijet mesti bakal nitis. Mas Uduk nek pojok dhewe iki cara desa ndi? Kuwi cara desa Dum Banteng. Gedine kok iso mbokani Dum Banteng. Kuwi gawangi ruguk. Jale pepeling jale. Ya. Langsung buka soto ketipung. Dados ya. Ini dok, iki dok. Rata.
ya ya Pundutan saking Bapak Mulyono Bantarangin Sukoroto Walang Kekek kapal api, kapal udara, kapal selam, paling ditilang, bukan pamit, bukan saudara, siapa malah jadi pikiran.